Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali ya Ali, lama tatkana khalaqallahu gawe sapa Gusti Allah taala al jannata ing swarga. Gusti Allah gawe swarga. Kala matur sapa al jannah swarga mau, ya Rabbi do pangeran ingsun, lima krana menapa khalaqtaning jenengan damel kula niki. Kala dawa saka Gusti Allah, likuli kaduwene saben-saben sahirin wong kang lomo wa ta'inin lan wong kang manut wedi marang Gusti Allah. Pak, swarga niku seneng dileboni siji wong loman, sing nomor loro wong wedi manut karo Gusti Allah. Jadi Gusti Allah niku nggawe swarga takon, swarga niku mbok dile makhluk ya iso ngomong. Kanggo sapa kula Gusti? Kanggone wong sing gelem loman awehan karo wong sing manut karo aku Gusti Allah. Loman Pak, jenengan loman mboten Pak? Loman kali garwane mboten Pak? Kok mendel to Pak? Wah, awehan. Nek bojone njaluk duit yang diwenehi, nek bojone njaluk sayang dan disayangi. Pripun nggih? Awehan nggih Pak nggih. Nek bojone njaluk nemen, nek jenengan mampu diwenehi. Niku loman lek garwa. Nek wong liya pripun? Nek tanggane utang dipripun? Diparingi nek duwe, nek gadah. Niku loman nek duwe kok piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Loman belajar loman semampu panjenengan. Iku sing pertama, sing kaping kalih manut dumateng Gusti Allah taala. Berarti manut niku pun nglakoni sedaya perintah Gusti Allah, ninggal sedaya larangane Gusti Allah. Nyuwun sewu Pak, sedinten niki wau jenengan nglanggar larangan agama mboten? Nglanggar larangan Gusti Allah mboten? Ayo metane awake dhewe niki. Rasa metani wong la metani belajar metani awake dhewe. Aku sedina iki mung akeh perintah nglakoni Gusti Allah, apa akeh nglakoni larangane Gusti Allah. Iso njaga lisan, iso njaga ati, iso njaga pikiranku. Apun mboten Pak? Pemamula ngeten iki, aja jeru-jeru sithik ngajine niki. Ngrayai awake dhewe sedina ki pikiranku elek ku apik. Sedina ki mung atiku apik ku elek. Sedina ki mung lesanku ngrasani tangga apa ora. Angel mboten Pak niki. Angel lagi. Lah niku sejatosipun wedi manut karo Gusti Allah, iso njaga lisane, iso njaga pikirane, iso njaga atine. Iki sejatine kawulane hambane Gusti Allah sing paring disayangi dikasihi karo Gusti Allah. Iki termasuk hambane kawulane Gusti Allah sing dikangeni karo swarga. Dadi nek dikangeni swarga angel Pak nggih. Pak, angel ndi dikangeni swarga karo dikangeni bojo. Swarga, mergo swarga niku pripun? Puncak nikmate Gusti Allah. Ning swarga ran besok ngoten niku. Mosok nang akhirat niku namung Allah pilane kalene gak swarga ya neraka. Nek pengen dikangeni swarga niku wau dadi wong loman, dadi wong sing manut wedi karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku swarga.